milai saking 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Satrio Pemanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjanan kawilujengan khususipun ingkang tansah tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun ndur lan batinipun, lan mugi mang dipun gambelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi mang diangkat kamutan kamiyan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyajiaken utawi nyuguhaken perkutut ingkang magis, ingkang mistis, ingkang bertuah, ingkang keramat. Inggih menika perkutut berkaturanggan Satrio Pemanah. Satrio Pemanah niku 13 ekor. Ekore niku 13. Dados dalu menika channel Solawe badhe mbakas tuntas ciri mati perkutut berkaturanggan ingkang wonten ekoripun milai saking 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Satrio Pemanan. Saderenge dalem marasiba cumantaka tengasane panjenengan sami, dalem badhe metek tayang gambel kamargane sawetara, badhe matur kanthi sak rena-rene penggalih. Dados para sedulur, Solawe badhe mbakas ekor ingkang saking 7 rumiyin. Perkutut berkaturanggan niku yen ekore 7, nggih. 7 niku diwastani Satrio Pitulungan, nggih. Satrio Pitulungan niku saged diwastani Satrio Pitulungan niku pitulung, pitunjuk, pituwah, piwulang. Nggih, pitulung, pitunjuk, pituwah, piwulang. Namine pitulung niku saged tulung sanak kadang mas sedulur. Nggih, saged pemisahan kadang sedulur enten sing gerah, ngoten niku saged disadani kuasane sing kuasa, paming rawuh perkutut berkaturanggan ekor 7 saged kangge tulung sanak kadang mas sedulur. Namine pitulung pitunjuk, lah pitunjuk niku umpami enten kesusahan, kesripan apa kemawon, kesulitan apa kemawon, asal pitedah, asal pitunjuk Gusti Kang Maha Kuwasa. Boten kok perkutute maring pitunjuk boten. Niki namung sarana lantaran. Namine katuranggan perkutut Satrio Pitulungan. Dados asal pitunjuk, pitulungan saking pundi kemawon. Lah pituwah niku saged nyanjangi sanak kadang lan seduluranipun, kanca kancanipun, keluarganipun, saged maring pituwah, pitedah, pitunjuk, kata-kata utawi penyampaian ingkang luwih becik, ingkang sae, ingkang prayogi kangge sanak kadang lan seduluranipun. Namine pitunjuk, pituwah, piwulang, pitunjuk, pitulung, pituwah, piwulang. Piwulang niku umpami dados priyantun guru utawi pejabat lurah napa kemawon saged didik utawi nggulawentah tiyang ingkang becik, ingkang sae, ingkang prayogi. Saged ngarahaken, saged maring pitedah pitunjuk patrape tiyang gesang ingkang becik, ingkang sae, ingkang sampurna. Niku wis diwastani perkutut berkaturanggan ekor 7 Satrio Pitulung. Lah kaping kalih nggih menika ekor 8
Ekor 8 niku diwastani kumpul utawi tumpuk rejeki. Si rejeki saged numpuk rejeki saged. Jadi para tiyang niku ngramut perkutut berkaturanggan ekor 8, ekor 8 saged rejeki niku saged namine rejeki nomplok, rejeki ngumpul. Saking pundi kemawon, saking sabrang wetan, kidul, kilén ler, saged manunggal nyawiji, saged diwastani ketiban wohing daru, kamoten kamulyan derajatipun sak putra sak nduriyahipun rezekine kathah mlimpah ruah. Iku diwastani perkutut berkaturanggan ekor 8 nggih menika Sri tumpuk utawi rejeki ngumpul. Ingkang kaping 9 nggih menika ekor 9 nggih niku Pancerwali. Pancerwali niku jaman riyin niku diwastani Pancerwali niku. Pancer niku namine niku seteng utawi searah. Dados riyin para wali, para winasih tanah Jawi niku para wali nggih wonten ingkang ngramut perkutut nggih menika Raden Zahid nggih menika Sunan Kalijaga ngramut perkutut Singgir Sengkala. Lah yen perkutut Gulung Mulya gadhanipun Sunan Mulya. Dados perkutut niku diwastani Pancerwali niku termasuk tepuh wali niku termasuk perwakilan wali niku. Pancerwali jaman riyin ngramut nggih para wali napa kemawon lah sangkomane saking para nabi. Dados niku perkutut riyin asal usule nggih saking sangkomane para nabi. Pisanan perkutut iku nembe para wali diwastani perkutut ekor 9. Yen ekor 10 ekor sedasa iku namine Dasanama, Dasamuka. Niku diwastani perkutut kembang kanthil, kembang telasih saged. Kembang kanthil saged gumanthil rejekine sanak kadang lan seduluranipun. Nami Dasanama niku Dasanama jenenge kathah. Umpami napa niku pasuryan niku diwastani kembang telasih niku gampang diremeni pasuryanipun, diremeni sanak sadang lan seduluranipun. Ingkang kaping 11 niku ekor 11 nggih. Ekor 11 niku diwastani perkutut Sangga Rewang. Sangga Rewang niku saged ngrencangi utawi mbiyantu ingkang ngramut perkutut berkaturanggan Sangga Rewang. Namine Sangga niku nyangga, Rewang niku mbiyantu. Dadi cara tiyang usaha napa kemawon digampilaken umpami kangge nyambut damel napa kemawon wonten sanggane niku enteng. Mboten amprat. Dipun gampelaken sedaya urusanipun namine Sangga Rewang. Ingkang pungkasan nggih ingkang kaping 12 perkutut berkaturanggan Jayadina. Jayadina niku ekore 12. Diwastani Raja Dina, Jayadina, ratuning dina. Jaya ning dina. Dados sakmobah sak solah sakmubusipun teng pundi papan kadununganipun kinaryan slamet rahayu lujeng sak putra sak nduriyahipun ingkang diwastani perkutut berkaturanggan Jayadina, Raja Dina, gampang disegani disungkani tiyang dados tiyang wibawane ingkang ageng ingkang sampurna. Lah ingkang pungkasan nggih menika perkutut ekor 13 kriya pemanahan. Namine satriya niku pemberani, pemanahan niku busur utawi ngincer manah. Manah niku batit. Gampang kasembadan, gampang gul utawi gampang tercapai cita-citanipun. Diwastani perkutut berkaturanggan satriya pemanahan, sipate satriya pemberani, pemanahan nuju napa kemawon gampang kasembadan niku ekor 13. Niku itunge nggih. Niki
kebetulan sini terakhir pungkasan ekor 13 tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10 11 12 13 13 iki wastane Pakutut Berkaturanggan satriya pemanahan. Dados badhe pedulur anggene kawula medharaken Pakutut Berkaturanggan satriya pemanahan ekor 13 dados ekor 7 ngantos 13 kula cekapi semanten mengke ekor mulai 14 sampai 21 insyaallah badhe kula wedharaken teng konten sanesipun. Yen kula matur pacekapi semanten wonten wiji abang nendelengi bumi karing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.